Seperti sampe bakar ya nom ini buai gelang buai. Eh se kok malah aku sing diamu dene sing disangoni bakar ya guyu ngene iku. Apa kowe? Senengnya Mbak Suli. Dan 50. Jadi totalnya pinten? Kalau saya ketati. 1 juta. Nggih. Tik. 5 juta. Nyuwun siji ra apa-apa. Siji mau diparing siji wae. Siji. Iku siji kowe siji. Jadi kowe. Ji ya. Ya. Piye? Seneng ora? Matur nuwun. Dan dia otomatis iso hitung-hitung. Halo, assalamualaikum. Selamat siang. Siang. Teman-teman tidak asing kan dengan jalan ini? Sorry, walaupun siang-siang sini saya pakai baju lengan panjang karena kebrekes, guys. Ini seperti kemarau. Panas tapi anyep. Kita mau nengok Mbak Suti ya. Saya komen. Perasaan baru kemarin nengok Suti, mau nengok lagi ya. Belum lama memang. Belum ada sebulan saya kesini. Lebih karena menyampaikan amanah teman-teman. Tapi memang harus kesini. Ada tugas jadi yang harus kita selesaikan. Gitu. Aku pas kemarin Melayu ada yang komen kan ini. Lucu. Masa di Melayu ini ibu-ibu. Pas video, pas Mbak ini dikeprok kayu. Pring loh, yang juara. Mbak ini kalau nggak ada Mas Adi, jangan dideketin dulu. Lah karena disuruh deketin dulu. Aku mah santai iya, aja loh nggak disuruh. Amit. Karena udah pernah tuh ayah turun, sindutnya lari, nggak bisa dipegang sama sekali, gitu. Kalau yang komen, Mbak ini nggak pernah dicakar ya? Eta mah udah pernah dicakar bolak-balik sebelum ada video. Satuan, cicinan ya? Ya. Seru-seruan. Assalamualaikum. Waalaikum. Meneh. Ini jari ning jati rogo. Iya gak tuku gelang kan. Pik. Rene Pik. Kadhe gelang lho, gelang wis munaki. Ora tuku gelang. Jadi gini. Belum sebulan kita kesini itu sehari besoknya dia respon dulu. Dia pergi ke pasar Jati Rogo. Terus saya minta teman-teman yang ada di Jati Rogo untuk nganterin pulang. Dia enggak mau diterke nangis diterke. Jaluk diparani kita. Lah rumahku waduh e. Mantuk piye, Mbak? Mlampan apa ngojek? Pik, apa? Kene bar ke pasar. Iya, ke sogo ora tolak gelang. Njuket-njuket nang kono. Maem jajan. Kene kene jal. Apa? Ayu mu ngono lah, Dik. Ki wedaan mu. Ora, aku tuku sok tuku apa, tuku apa, tuku gelang blas. Kira pasar Jati Rogo turu meneh ndi? Turune kono nang gelar, sesa apa ning sogo aku. Apa ana ne? Iku kalau ngemas sepora kok men gede ne. Motone gede ne ngono ya Allah. Iku tanganmu medhok, Dik. Karete iku lho karete dicopot sing gelange ben. Karete copot. Gelang emase ben, sek karete dilepas. Patu kabeh. Karena Suti hati nek sama kita ya nurut. Dia kemarin saya dikabari mau diantar pulang nggak mau ya Pak nangis malah jadi yang mau nganterin malah peti dewe ya. Nah ngono karena tidak usah dinggu gelangnya cek tak popo. Mam deh. Mau neng alas. Karet. Iya. Laki mangkat apa? Emang di parani budim. Di itu kok. Laki mangkat apa sedih mau lemah kan? Terus kesok lo budal mah neng alas apa ya budal ngarit. Nah, terus? Matani sapi, wah lis nangis ditinggalin gitu mang. Lis nangis? Iya. Kenapa nangis? Mas ditinggal mbok eh lagi. Iya kenapa lo mata sih? Iya bu, ngapun ten gih? Lo pasti sana tengah ada yang menang ten gih. Gih. Kenapa bu? Gih pun berita jagung, kenapa lo ti? Rene ya. Kita sanggup gelem ora. Rene cie. Enggak masuk dulu kita, enggak ada ibu ya. Ini gini, ini gini.
Wis ora arep lungo ne nek suka. Sopo mbok njaluk segoro? Sopo? Wis ora kuat mlaku mbok njaluk segoro. Liye kene sik mikir sik. Sisir kene karo. Kayak watuk ngono. Jadi dia ini di pasar Jatirogo joget-joget. Ini kan kok nombok ini. Piro? Regane 300. Iku? Emas tenan iki. Emas. Nang tuku mbok apa iki? Wis uga nang pasar kono mbek sekali di pasar Ndoro. Pasar Jatirogo. Iya. Kan pasar Jatirogo mlaku apa numpak ojek? Mlaku. Mlaku. Iya. Iya, dia bisa pulang. Ndek iso. Kan lunga mulai ya, Dek ya. Aja ngono ya. Ora gelem dicandel wong kene apa dijak apa didusine banyu awet tak gelem. Please. Wis kowe ya. Gelange wong laki ning jero omah atom-atom. Gelangmu iku. Aku sing kek aku nangis kejal ora oleh. Wis ae lho. Lah iku gelange makai ngono. Oh, sitok tak ilango iki gelange kabeh papa tak ilango siji. Endi sing kanggo aku hari ini mbok tukokno. Aku ra tuku. Lah iku ae ya. Siji apa sing iku? Sesombe tak duwe tak tukokno. Lah tuku. Iya nyalah. Lah lan tuku apa nek ndi aku tuku endi? Nek pasar ndi lem nukokno? Pasar kono lho pasar Seger Lor sadin kono warung bakul. Pasar apa jenenge? Pasar Kaliori Lor. Lele kok tekan Kaliori iku lho. Aduh e. Tan kono lor kok lah sadang karo kono kali yo. Bulu iku. Kayak ayu lah teh. Saya mau tes reaksinya. Ti. Apa? Kayak ayu lah. Iya. Iya. Emang tidak wangi. Kecara saya sampai tuku gelang. Coba. Iya tuku kalung. Ora. Aduh. Belum nama dia makin digosumi wah ngomong. Iya. Kira kangen sumi. Kecara apa atas nggak segoro orang orang. Aku beratus kok segoro. Iki sapa iki? Sumi iki. Nek kene ana perti sangun bakar ya ana mung endi mbok buahi gelang mung dibuahi. Eh, se. Kok malah aku sing diamu, dene sing disangoni bakar ya. Guyu ngono iku. Apa kowe? Iki sapa iki? Jenenge Mbak Suli. Mbak Suli. Nah, kalau dikubuk iki. Heeh. Mbok apa? Gelangku tindal sitok iki. Jadi apa nang ngubuk iki kowe? Ono guyu sing ngapusi. Saiki itu lho. Seperti kayak dia bakar ya, orang gue tas dulu ini pasar jati rogo, masih buat senengi ya? Mbak, iki lo, gimana nangis baru di sana nih karya, lo jadi nangis ngetop aku mbak perempuan apa? Iya, kepiye kini aneh nangis pasar jati rogo kenapa? Orang ini apa-apa? Oh, senangis dia, kok muni aku senangis gue senangis kenapa? Gue gak apa ditenang mulai uang, terus nangis yuk orang apa-apa? Oh, gimana kita tadi gue naik karya, lo putungnya tang, siapa? Siapa? Kayak tambah karyono, jenenge putune, anaknya jenenge ta. Anaknya jenenge. Adikku jenenge Sumi, Sulis, Sukeri, Wiji, Sulis. Adimu. Ibuku jenenge Supriyaton. Supriyaton. Supi. Bapakmu jenenge? Suman. Suman. Ora gelem takan rene lho ginane lho, takaki mangan itu ngentek. Jangan kupas sak kupingan. Tak putune karyono, aku aduh aku dipeter. Dipeter kan apa? Nang kerja. Jalur mukono. Kalau ngerti duwe. Iki mau ngedan piye carane? Wedan ana wedak teko kono. Mau langsung tempel wong ngene. Wedak udah kuntek tak kae nombok kaget kowe. Mbok ambek tempel wong ngene ngono. Heeh kok kono. Kok rupane aku wedakmu. Iku lipen mbok wedakan ngono. Oleh aku teko pasar Lor Genco. Piro regane? Regane des piro 100. Genco 100.000. Wedak keli, wedak bayi. Terusan Genco. Lesan gencong patla tales ambe ales limo kene ana nek ana aku ndandut joget aku kene ben nggone parmi sesok jare jare sepo dina jan apa toto ndandut nek nggone parmi ana ndandut bar nyunatno ndek ning ngene ku adus sik go sing ruwesi pertadusi kenane kok sapa sing ndusi iki lho kenane pertadusi kok terus parmi bar digawe nyunatno anake ya. Wong kono lak nek dicamong wong aku dijaluk mangan teh jangan kowe sak gendok. Sak gendok iso apa? Nek nangis sekesok. Ora sesore, Dik. Iya. Monggo. Lah, insyaallah. Monggo. Nggih. Weh,
Jajane mbok bongkar, Tik. Jajane mbok bongkar. Jare dhekane luru roti-roti. Nih, aku mau yai. Dikasih suti ah ya. Ibu ditukokno ta iki mau. Iku sapa jal iku? Suli hari ini. Suli. Ditukokno Suli iki mau. Ditukokno apa? Lah iku jajan semono iki ya. Bukakno sing ndi kowe? Ndi iki. Ora. Kowe sing iku terbab buka kowe. Iki kanggo aku. Iya. Kete te awe aku barang kenapa? Jare njaluk. Berarti kaya ra pinter karo aku wong tani aku njaluk pake mbok yai. Heeh. Kayak terus? Nah, tangannya dipakai karet mbaken iku aja mutegel. Ya Allah. Terus dipakai karet. Njenengan paringi obat? Purun ngunjuk obat. Purun. Kula beni salep kali pil. Oh, tangan di kesane ala aja kena dicoplok. Aja ngono nah ya, Tik. Kok ngadine diplorong bene anu nyoplok riset. Mohon maaf teman-teman, saya duduk di kursi karena begah gue terlalu gendut. Di anaknya kulok yang pergi itu sesuai Suti ya, lu nggak? Oke. Sesuai ya? Oke, ngantos. Perang dino? Seminggu lu ya? Oke. Iya, saya tahu Pak. Waktu terakhir kita kesini itu, besoknya Suti ya pergi. Oke. Teman-teman Jatirogo ngabari, Mas Suti ya di Jatirogo lagi. Terus aku minta tolong untuk diantarin pulang demo. Kon mulai malah nangis. Okay. Tapi akhirnya mulai dewi. Copot sih. Mungkin kecilin. Yang kecil ya dicopot. Anu kali adik. Karo Sukeri. Okay. Eh iya Sukeri kok tak kandani anjen. Lo nanti yo. Iya we nak tak kon resek ora gelem lo kepingin ini. Dijewer mae kengo. Kenapa? Kenapa? Mereka lah pun nih ya mereka. Kene ndok cahyu nggih okay. Ngene. Aku sing kene. Eh lagi kono. Eh ndok cahyu kowe. Ora busuku. Marai kabeh wong saiki mbok udan ndok cahyu. Dadi iku sing salah biyen ngono ya. Menyenangkan hati orang lain itu ibadah. Bismillah. Mangan bareng Suti ya. Oke. Iki rotine ana susune. Ndi kok ana? Ya kok tuku dhewe ah ya. Hah, kapan tuku? Kuwe tadi tuh udah mikir roti tawar sama susu seet senandih dalam bu nggih sampun kene dah kene dah iki tek kacang nggih nyukani heeh lha piye kok dide lha dia nek mulai ke pasar jati rogo go duit e mboten diparingi mboten monggo bu jago mriki lho jajan mriki mboten menapa apa monggo niku lek ndos dicaplokna wong ngono diplandeni. Masya Allah, aku kula mumet bingung. Ini buat bagian ya Pak. Ini buat bagiannya. Ini ngarite caket ini pak. Iya. Suwon ya. Mau jenengan patus ke. Ibu yang direk enggak kula tembriong ke. Sepuluh ini. Aja merem. Ini pe kula. Saya jalan ini kakak kula. Makan ini sabun di rumah sadi. Kok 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 mbok aku dikek duit Mas. Ini main ora mau piye-piye. Lah ngomong ngono dhewe. Tapi kok kene? Iya besok. Arene dikek kelo marek ter. Kula niku takok, kula takok Sukeri niku mesti ora kebales. Telepon mesti HP-ne mati. Kula niku mung takok parmi ngeten. Mbak Suti ane omah apa ora? Nek mboten teng griya tak lurune nek nggone Jati Raga karep kula ora ngotenan. Lah enjing wau parmi ngabari sudah di rumah Pak. Ya mpona. Wong kula ngertos piambae wong kula bar keng mriki piambae ilang niku kula ngertos. Nggih. Joget-joget nek nggone Jati Raga. Ngoten sakniki janji ijah nggih mantep. Heeh. Aja ado-ado ya. Pengenane sing anak kula sedhe jagung niku nggih ten Jati Raga dijak mantep nggih mboten purun. Serendah, nanti nanti sampai. Jauh lah hutan buron. Hutan buron, nanti semua aku pengen kenal. Iya, dan terus biar nek dah tidak mau kan? Nek dengan saya tak paksa pasti. Buat naik saya tak gowo. Iko tu paksa kari gak mantok. Nah iya. Nasi ubeng ini ku dijak kakak itu hutan buron. Nanti pengen nani gitu mantok. Di paran ini gimbo. Nah iya kalau kari ini. Kalau kari. Saya tuh pernah galau waktu itu. Saya pasti aku di luar kota waktu itu. Ada yang ngabari, Suti itu diikuti orang yang naik sepeda. Diikuti terus saudara. Terus waktu itu saya belum ngeh naik Suti itu ternyata wis di KB.
Ya wis aku wis dikapi aku ya rada. Lah enggak anu Pak, mumpun mboten mamang nggih. Ganteng tolong ngono. Lho Sutian iku ayu, didusi resik saline ya. Didusi resik nang kabeh ngoten lho Pak, pikiran ruwet nggih. Nggih misake. Mboten diangkat Pak. Wong jaman nek ning anake kula nate kabar pireng. Sutian iku ana wong lanang nek nggone jembatan berarti rogo dicedhaki. Karo wong sapa kok meneh? Mbak aku kenal lo iku ah ngono. Jadi mungkin pada fase di mana itu lagi tinggi-tingginya. Rasa niku tetep tergada. Nggih. Wong kula diceritani teng Jotor Rogo niku ana wong lanang sing Sutian njaluk kepen nyedhak. Panci tiang nggih sami-sami nggih, Pak. Ya ngantuk iki. Heh? Wong mboten kurun tiram gendengan iya. Nyanyi teng griya. Blas ah, rene wingi ra turu. Ra turu. Wong sak sir-siran. Nah, dene no radio jogete nambah. Nyanyi nggih. Sampuran topi jenengan ngeten. Puskesmas Kenduruan ada buatan tepi ya, seru. Lah iyo, nyuwun obat kanggo Suti. Ah, nyuwune rutin bu. Cukup nak aku nduk cahayu. Gua nak buat muawe obat diubi ya. Oleh kondiur. Hei, ke puskesmas. Apa? Gua nak buat muawe obat diubi ya. Ya, tenan ya. Gua tak sanggup nih kena kayak gelem ubi obat. Ya. Tenan. Tenan lo ya. Nggih Bu nggih. Liyo dina diselakno wektune njaluk obat. Nggih nggih Pak. Ya kudu anje ngono ngalahi ngono. Wong mboten mboten saben dinten kok Bu. Ngene wis sepulan pindah. Sepulan pindah. Eh ya menawi. Nggih obat ini wis sepulan pindah. Nek ngunjuke memang setiap hari, tapi mendete biasanya diparingi setunggal wulan sepindah. Niku teng puskesmas sampun nanten datane. Niki kok wong kula pas mereksa kena kantor menetobate sanjangi. Nah itulah obatnya sudah ada karena Sutiah ini sudah terdata. Nek da, kondisinya seperti ini kalau di RSC itu pasti diminta rawat jalan. Wong darmane dijalo terus, main teruk-teruk nomah. Oh, ada nonton nggih. Nggih. Ayo nih kundangan jajal jagung. Salere langgar. Kersane mboten kuyuran. Nggih. Gelem adus. Saged tilem terutama niku saged tilem. Nggih. Darman itu ya nabi tilam ke tilam menopo nguyur misal ini betul nguyur tenggri mau. Mereka ngubi obat. Oke, coba pak wau deh gue berdamai langsung sapi nih tentang suruh kau ngubi misal ini tuh. Iya segini loro anti uripe. Kok menang elah ti? Cerita aja. Dia mau cerita saya menang dirasa. Tidak kan, ibu pas mana dulu toko dia cerita ngobrol yang harus barang. Ali-ali nomor gani birati. Selawe yuto. Selawe kira-kira lelas apa? Lelas apa? Aku lelas, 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 senengane sandangan. Terus sandangan sing warna-warni, sing tempel-tempelane kata. Aduh, nanti lah kena dicoplok. Oh, tapi aku janji dengan pundi-pundi kayak Mak Dene kayak disukar-sukarnya, Pak. Pinter, gak? Hei, Mak Dene aja jajan, eh? Pak Dhe tak tukokno maneh. Pak Dhe nomor ora. Tak kan. Lho, rati sik cilik berumah lho. Kurang gede. Ana berumah sik cilik. Kena Mak Dhe diae Mak Dhe. Lho lo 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 lo. Ah. Sing sopan nduk Cahayu. Eh ditampakno Mak Dhe ya. Tampakno tangane. Ditampakno nduk Cahayu, ditampakno. Ngomong ah. Ibu sita. Oke. Ke telu kono telu ya Ti. Coklat. Nah iku parmi diiki. Yo. Heh. Mbok urung mbok sangoni. Heh. Sangoni ora. Tak takoki nduk Cahayu. Kudune disangoni ora mbok. Heeh. Pira Ti? Sangoni kok 300. Eh ngono, karo guyu deh. Terus ke tak sangoni sisa napa ora? Yo pesangoni kok. Kudune sangoni ora. Ngono tak sangoni mbok go tuku gelang meneh. Sarapan nek pasar sego. Jado-adong. Sego apa? Sego. Terus iwake apa? Tempe. Oh, tempe. Tempe nang digoreng apa digodhog? Digoreng. Digawe bubuk kae. Sarapan niku. Nasi kering. Nggih. Nek enjing ngoten niku.
Oh, pecel 3.000. Oh, pecel entuk ya ning kene 3.000. Ibu mana 5.000 paling. Oh, tenang. 5.000 juga putih, Bu. Juga putih satu. Nuwun sewu, Bu Ton. Bu Ton. Sekedap melihat sasi besar. Pun asal tonjokan pinten jenengan? Benjeng yang pun sing gadah damel pun dak kurang seminggu ngoten niku wae. Mboten nggih sak nika anjar gedakan. Sak niki ditonjok. Nggih. Mboten sak minggu sak derenge? Mboten. Lah oleh siap-siap duit piye nek? Nggih, Pak, nggih duwe kok nggih siap-siap duit kalih dosa. Oh. Yen mboten beta wis. Dadi nuwun sewu. Ewoe benjing, dinten iki nembe ditonjok. Nggih. Kacek sedina tok ngoten. Nggih. Wah, iki cah. Mumet. Tapi kan biasanya udah pada tahu kono arep arep mantu, arep mantu. Nek nonjok mesti roto nggih sedeso ya. Kene arep digawe melu nyumbang nyanyi orang nduk. Eh? Iso nyanyi orang kowe? Jajal juga teh. Jajal, mau tak duit. Kene jelo sangu. Ah sangu niti. Wes ah. Sing paringi ibu rung rung dangon. Eh, lo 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 lo. Ngono jalo mbok ae sithik. Tak kuda lah ya. Karena cerah ceria deh. Aku angger kita ngetok napa dia cerah lah ini. Ya nek doyok tren iku anu Pak, ing kadang kala. Ya suwe. Eh ndang suwe. Ya lah. Aja to. Nanti nanti kasih ke ibu dulu ya. Sik paring nontok ya. Jaluk mae. Jaluk mbok. Kira-kira piro sini? Sini piro kurang iki sini 10 ta 20 no. Sini 50 iku. Iki duit iki rupane biru apa abang? Rupane putih iki putih. Heh? Iki ra amplope jerone yo. Jerone putih. Heh? Ora duit rupane putih duit apa? 100. Abang. Abang lho. Iki apa iki rupane? Iki rupane apa iki? Iki tak takok, iki rupane apa iki? Ora-ora. Iki lho, rambutku lho. Iki ya rambutku. Ini udah kelihatan ayah yang tumbuh. Hei, rambutku iki lho rupane apa? Ini putih ini. Ireng kok putih. Iku yo deh. Sapi yang jenengan pripun, Bu? Sing liyane to, Mas. Ya sae, Lan. Wes sampe lemu. Pak, siap, Pak. Wah, siap, D. Pak, putih mau lah. Pak D. Siapa siapa lho, Pak? Hidupnya. Nah, punten Pak, kula saking tani. Saking pundi niku. Jadi rokok niku menawi kabeh. Eh. Tak pamit tak nek lo tumbas. Tumbas sepeda. Eh ngono. Tumbas sepeda lembu kula kula sate kae. Ngoten. Sampun nggih, Pak. Nggih, nggih, monggo. Nuwun sewu Bu Supiantun. Niki ada amanah dari keluarga besar Sinaurip. Okay. Kagem panjenengan nggo yus nggo ngurmati anak loro, tapi kula nyuwun tulung jenengan. Okay. Jaluk tulung tenan. Tulung napa? Yo ngalahi marane bekas pas njipuk oh. Batu titik ya. Sesasi pisan, ya. Okay. Kudu ngalahi ngono. Nek ra ngono kok piye? Oke ya teh sisa tak jalukno tenan. Ya. Coba ditampi diwilis riyen, diitung. Aduh. Mohon maaf tanganku rada Alah. Iki sak lurus kene iki sing ngene. Dilatih. Nah, iya dilatih wong ngene seketarik lagi kok. Engko diparingi mae kok. Sitok ae tapi ya. Iya. Ana kok katang iki. Ya. Dicelengi masih tinggi butuh nek sisa dicelengi. Nggih. Alhamdulillah. Nih, selikur, likur, telikur, patlikur, selawe, enlikur, pitulikur, ululikur, sama likur telung puluh tambah siji tambah loro tambah telu tambah papat tambah lima tambah enam limang puluh apa itu tambah itu terus apa tambah tang puluh empat siji empat loro telu empat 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 lima empat enam empat tujuh empat delapan empat sembilan lima puluh jadi totalnya pinten kalau saya ke tadi 1 juta nggih tik 5 juta. Nyuwun siji ra apa-apa. Siji mau diparing siji wae. Siji. Iku siji kowe siji. Jadi kowe. Ji ya. Ya. Piye? Seneng ora? Matur nuwun. Matur nuwun. Dan dia otomatis iso hitung-hitung. Nyuwun sewu. Nek hitung nak 100 mbok saged sekolah. Rin sekolah kelas piro iki? Kelas tunggal. Iso hitung-hitung lancar ngono. Nggih, nggih. Tinggi buta, tinggi nyumbang, nek sisa dicelengi
cuman kulon niku wae nggih, Bu nggih, nyuwun tulung tenan. Jenengan kudu gelem jupuk obat titik nek Puskesmas, ya. Nggowo surate, nggowo nganune lho kartu kis. Diparingi. Nggih. Matur suwun, alhamdulillah. Muga-muga Mas Adi diparingi panjang umur, rezekine gansar. Nggih, dan semua teman. Karena saya hanya sebatas penyampe amanah. Buat saudaraku, buat temanku yang tidak mau disampaikan, tidak mau disebut, berkah barokah buat panjenengan semuanya. Pokoknya semuanya. Amin. Semuanya yang sudah support, sudah peduli dengan Amin. Sutiah dan keluarga. Oh, suruh ngolong-ngolong ya, Duk? Nggak. Nggak tenang, lho? Nggak. Tenang, lho? Kalau kami tumbas, sanyo angsal. Ya, untuk. Tunggu butuh. Kenapa? Nimbo. Tangklet tak mawon. Sonyane rusak. Dioklek niku pun kadhane abot berat. Lah niku pas mandiin itu kan kayak bombak. Oh, nggih pasang sayur. Nggih. Ya, duit iku dikubutah. Duit ta mas sing nek menta sabe nang wis tak lebok tak itung 2 juta, 1 juta 250. 12 juta 500. 2 juta 500. Nggih, pedete sing cilik iku 6,5 ramadot. Terus nang tuku kenteng barang iki ben. Ya wis lah, ngono ya Tik ya. Nggih. Aku tak mulai ya, Nduk ya. Sehat ya. Kesesal ya. Nggih. Tepi yuk, Bu. Nggih. Ya, yes, mudah-mudahan. Mohon maaf. Berangkat jam. Melihat fakta Sutiah gini, emang idealnya RSI, tetapi nek kondisi ning ngene iki ndak agresif, ndak darurat, pasti diminta rawat jalan. Dan untuk rawat jalan itu di Puskesmas sudah ada obatnya. Ya kudu aja keluargane ngalahi ngombeke obat. Obat. Sudah kok lapak ya menten kok. Nggih, sesuk-sesuk ra apa-apa. Ngeten dinten iki sesuk-sesuk ya. Heeh. Diombe tenan lo ya. Heeh. Nek aku ndungu karo aku bebas tak tutuki. Aja tumbas iku neh ya. Ora. Aja karate aja dinggo ben tangane ora tatu ya, Nduk ya. Ora, kaki dhe lagi ploro. Dinggo ning karet. Nggih. Nek sing kula niku mboten ora. Susana lah kayak ngene iki jalu itu lho, aku wis tematur nuwun bolak-balik. Karet nika sik kependem dak buat tak serut. Nasi ngono. Nggih, niku lengene. Dinggo ni Sutia. Nggih. Lah jenengan mboten ora. Iki semerap nak rumah kula lak mboten napa-napa ngoten. Iki nah, iso nggokno rasa nyoplok. Aja digokno neh ya, Nduk ya. Ora. Tenan lo ya. Ora. Dibuang mawon Bu karet-karet ini. Enggak lu karetmu. Eh, kering kono. Nah, ya, engko pe dinggo neh. Ora, aku engko tak singkahno. Pinter ngeles deh. Ya sudahlah ya. Terima kasih untuk semuanya. Bu Supiatun pinaringan sehat, tetap semangat ngurusi lare kalih, nggih. Dicekepake artane kanggo butuh. Nggih. Gitu ya teman-teman, terima kasih untuk semuanya dan buat teman-teman yang mau datang monggo datang langsung aja yuk. Karena saya tuh sebetulnya yo yo ora apa-apa sih gitu loh lewat rawat kita tapi aduh kuwi. Kudus kene aduh banget ya. Terima kasih untuk semuanya, sukses selalu, berbahagia selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salame. Jawab salame piye cuy? Matur nuwun. Matur nuwun. Dadah, Dik. Dadah ya, kalau Ndu.